ngajul kang dudah tur
Arya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mengko dyahutama jagat dewa Bathara Patih kala kridaksa inggih wonten tau sinuwun Patih ya kaya ngene iki rasane wong nandang kagubel kabondo dening rasa katresnan nyatane nadyan tak lali-lali saya ngalela tak gagas saya ngranuhi saya kuwur rasaku inggih kula mboten maiben nanging lajeng sinten wanita ingkang dados panujuning manah paduka sinuwun ora liya ya ming Bathari Dersanala lho mangke riyin Bathari Dersanala menika kadosipun sampun dipun wengku garwa kaliyan Raden Janaka sinuwun ya nanging nadyan mengkono iki kabeh merga saka gedene rasa katresnanku marang Diajeng Dersanala ya senadyan to Dersanala wis diwengku garwa dening Kakang Janaka nanging piye carane Dersanala kudu tak gayuh dadi garwaning ingsun Patih malah nalika semono Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga wis sowan ana ngersaning Prama Pukulun Hyang Jagat Kirinata nyuwun supaya Dersanala kudu dipisahke karo Kakang Arjuna kang banjur didhauphke karo aku mula kaslak ora sranta nggonku nunggu Kanjeng Ibu dina iki uga ingsun nedya sumusul ing kayangan inggih lajeng kula jumadhong dawuh kowe wae Teh dawuhna marang para wadyabala negara Tunggul Malaya patang penancap jangkep sak panekare dibudhalke supaya ngetutke tindakku kanthi sikep gegamaning ayuda mbok menawa ana parigawe aja nganti nguciwani inggih ngestoaken dawuh kabeh wae wadyabala negara Tunggul Malaya supaya tata-tata siaga budhal dina iki
Sinongwati Sinongwati jagat kinari amung Mbak lumembak Mbak ing samudra ae ana bali lumut ambrek kanggeng awita dedenjeng denjengan Ilahing Astuna Masidam Kakang Kaneka Putra nalika semanten Yai Permoni inggih Bathari Durga sowan kanthi tawang-tawang tangis kawis tinggal menawi membeng sungkawa sareng kula dangu Yai Permoni lajeng walih bilih sejatosipun dipun potah kalian Yoga Ulun inggih pun Dewa Srani kepengin dipun dhawuhake kalian Bathari Dresana atmajanipun Bathara Brama. Kakang pramila kula lajeng ewuh kaya ing pambudi krana Dresana menika sampun dados tetimbanganipun Janaka. Berkencang marudaya Pak wong wolong. Kali codhe sapa sing gawe? Nuwun sewu Adi Guru. Babakan menika Adi Guru kedah pratitis lho. Senadyan Dewa Srani menika turas paduka piyambak nanging kedah enget. Dresana menika sampun diwengkut garwa dening Arjuna. Mongko kalenggahan menika Dresana sampun nggerbini pitung candra. Lah menika apa ya? Kelakon wong lagi wae nggone mbangun bebrayan kok banjur arep dipegake. Ngarataya he. Mila kedah pratitis lho Di. Menawi menika mangke paduka Adi Guru klento anggenipun matrapaken tumindak badhe kucem kawibawanipun Adi Guru. Inggih Kakang Narada. Yai Permoni apa jeneng kita nalika semono ora ngelingake marang panyuwune Dewa Srani. Yen to Dresana niku wis dadi tetimbangane Arjuna. Lai ya ampun. Aduh. Dupa kula cemata punden kula. Estunipun sampun boten kirang-kirang anggen kula muat ngemotaken dhateng Dewa Srani. Ananging piyambakipun tetep puguh kekajenganipun. Malah putra paduka sampun prasapa menawi boten kasembatan garwa pun Nini Dresanala badhe dipun entrengaken pejahipun. Ya ampun, menangis aku. Ingkang mekaten dawa kula. Seru sanget panyuwun kula. Mugi paduka kersa minangkani dhateng panyuwunipun Dewa Srani. Iya. Nanging kepiye wae Nini Dresanala wis dadi tetimbangane Janaka. Apa meneh wis nggerbini pitung candra? Inggih. Sejatosipun ingkang putrapun Dewa Srani nggih sampun ngertos babakan menika. Nanging nadyan mekaten piyambakipun tetep purun. Inggih awit saking agenging raos katresnanipun tobat. Pukulun paduka kula aturi netepi tembung anak pola bapa pradhalu pukulun Kagyatri sanggap biranguri nanggul kinempit kempit dosang retnaning pawana
Kyai Permoni. Durga, senadyan dikepiye wae Dewasrani kuwi Atmaja Ulun. Aja sumelang. Senadyan kudu misahke Arjuna lan Dresanala nanging ulun bakal mbudidaya. Aduh, matur sembah nuwun Pukulun. Iki mulai. Perkencang, kados pundi menika Adi Guru? Sampun. Kakang Narada kula aturi tendel kemawon. Prasajan wae, Brama maju. Ulun ngersake pasuhan kita, Brama. Yoga Ulun Brama. Mestine kaget kita ulun timbali. Inggih, Rama Pukulun. Cadung duka saha cadung dawuh. Brama. Ulun wis prisa lamun yoga kita Dresanala lan Arjuna nggone padha mbangun bebrayan, udakara wis mlaku setahun iki. Malah kepara saiki Dresanala wis nggerbini 7 candra. Inggih, kaluhuran sabdanipun Hyang Adi Pukulun. Iya, nanging ing kene ulun bakal nudi marang setya bekti kita, Brama. Kita iku kejaba Atmaja Ulun, kita uga dadi geneping dewa Tridasa Watak Nawa. Mula sepira setya bekti kita, Duh Pukulun. Paduka menika sesembahan kula. Menapa ingkang dados dawuh Paduka, tartemtu kula badhe ngestakaken. Nanging nuwun sewu, kula kirang ndongkap keparengipun kados pundi? Brama, sayektine Arjuna wani ndhaup Dresanala iku ulun anggep kleru gedhe. Jalaran nadyan Arjuna ulun menangake garwa widodari sakedhi kurang sawiji, nanging babagan palakrama tetep kudu nyuwun idi palilah marang panjenengan ulun. Mongko Arjuna dhaup kelawan Dresanala tanpa nyuwun idi palilah marang ulun. Iku ulun anggep luput gedhe. Mula yen pancen kita setya bekti marang ulun, saiki mung kari milih kita abot katresnan apa abot kewajiban. Lamun abot katresnan, kita ulun lereni nggone dadi geneping dewa. Nanging yen kita isih kepengin lestari dadi dewa, kita kudu nindakake dawuh ulun. Dina iki uga gelem apa ora? Lan gelem ora gelem Arjuna kudu kita pisahke karo Dresanala. Arjuna kudu bali mudhun ing Marcapada. Jalaran Dresanala bakal ulun dhauphke kelawan Dewasrani. Duh Pukulun. Hyang Agung, kula nyuwun pepadang. Pukulun, kenging menapa paduka dawuh ingkang awrat kados mekaten. Satemah semrepet panon kula, pindha dipun lolosi otot bebayu kula.
kula kados ke jalan kiblat tata surun tangerating jiwa kula. Menapa wonten jamaipun anak ingkang sami tresnanipun lajeng kula ingkang dados tiyang sepuhipun kedah mentala megataken. Brama. Bathara Brama. Iki kula apa kula Narada? Kita aja bingung. Nanging gagap ana rasamu nganti tuntas. Iki prayoganipun kula lajeng kados pundi wae kula? Nek aku ya genah abot menyang anak. Merga arep duwe derajat pangkat kae yen anake kocar-kacir nggo ngopo? Nggo apa? Kosok baline. Senadyan uripe mung pas-pasan nanging nyawang anake padha ayem tentrem kuwi marai nambahi umur dawa. Ngono? Apa maneh? Derajat kuwi mung sampiran. Bondo kuwi mung titipan. Brama. Sepisan maneh bisa ngestokke dahulu napa ora? Iki awrat pukulun yen kula kedah mentala dateng anak kula. Yen pancen kita ora mentala megatke anakmu, malah ulun ingkang tegel marang jeneng kita. Bakal ulun sabda dadi werjit cacing. Aduh iki pukulun. Wah wis ora karo-karuan pripun Di Guru? Kok paduka malah lajeng ginakaken wewenang sak menang-menang? Sewenang-wenang kados pundi Kakang? Lah inggih kok. Duwe menang ning semenang-menang. Panguwasa ning dinggo nguasani, namung legani penggalihe dhewe. Kula mboten cocok, mboten cocok. Mboten mathuk, mboten sarujuk. Paduka menika jajaring ratu-ratu ning dewa sing kajibah ngayomi sagung titah. Mboten kok malah namung kangge kebutuhan keluarga. Aduh. Anak bojo panten kudu dipikir. Neng ya aja lali yen ngayomi wong pirang-pirang. Lah yen ngaten niku jenenge welas ning temah lalis. Tegese saka ngene banget tresna marang anak bojo nanging wani ngorbanake kawibawan. Wasipun kula mboten sarujuk. Yen pancen Kakang Narada mboten sarujuk, kula caosi kamardikan. Lho. Kamardikan kados pundi? Merdeka? Free? Gratis? Ngaten? Menawi mboten sampun mboten jenak wonten mriki, menawi mboten sarujuk dhateng kula, menawi sampun jeleh dados dewa, kula aturi mandhap ing marcapada. Kisah saking mriki larak tenan to. Dewa kok gampang kesrimpet tembung manis. Wis, aku wis batin kawit mau, Durga kok tekan kene mesti mung arep rusak-rusak. Ajak-ajak dosa-dosa, ngupaya-ngupaya kanca. Lah tenan to. Mulane kok le dandan menor-menor. Ting pecotot kaya ngono kuwi. Nganggo kathok ketat. Nggih pun. Ora dadi dewa ya ora apa-apa, medhun ning marcapada. Tobats. Matur sembah nuwun pukulen. Inggih ngaten menika ingkang kula kajengaken. Kersa minangkani panyuwun kula. Iya Yayi Permoni.
Kabeh mau mung netepi jejering wong tuwa, merga nadyan kepiye Dewa Srani kuwi Atmajala. Lah rak ngaten menika. Tobat. Matur sembah nuwun Pukulun. Micil saking jroning pura mapan ana ing ngaloka undanging Prawadya Durantara. Kok sur tambur miang suling bebanden dalutak miwa bandira kakandha warna-warna Pindha Jala Dyana Sri Kawuryan Perkencang maruda yang pak bong di negara wong. Kali codhe sapa sing gawe iki kama jaran bayu nyaketi ulun ana apa? Inggih Wapu Kulun Narada. Kula ngertos menawi Wapu Kulun mentar saking ngersanipun Pukulun Iwang Jagat Giranata semunipun kagol-kagelan penggalipun Wapu Kulun Narada lan samangke paduka badhe tindak pundi wa? Wah iya ana apa Narada bapakku lan arep menyang endi? Ulun bakar medun Marcapada. Kenging menapa badhe mandheg? Lah wis ora digunakake meneh kok. Wis ora ana gunane aku ning dhuwur. Ulun wis dipecat. Saiki Narada wis ora dadi dewa. Mula wis ora sanganggo sesebutan ulun apa kita. Sing ana saiki bahasane mung aku karo kowe utawa gue dan elu. Ngono. Kok ngaten? Sebabipun menapa? Kamajaya Bayu. Ngerti ya, Ngger? Iki mau adi guru nampa soane Betari Durga sing surasane Durga dipotah karo anake kuwi. Dewa Srani nyuwun supaya didhawuhke karo Betari Dresanala. Monggo kowe wis do ngerti dhewe to. Dresanala wis diwengku garwa dening Arjuna. Ning mangune adi guru malah kena pengaruhe Durga. Lah dalah. Kang banjur dawuh karo Bathara Brahma supaya Dresanala dipegati karo Janaka. Lah kuwi Kusana guru cengkeh karo rembug karo Punwa iki aku ora sarujuk, banjur aku ditundung. Dipecat le dadi dewa. Ngono. Wis, aku arep lunga saiki. Aduh yen mekaten kula nderek paduka kemawon Pukulun. Wah iya. Bathara Bayu karo Kamajaya iki ngone wong jujur. Sing salah bakal tak selehke, sing bener bakal tak belani. Aku melu. Kowe arep kowe iki do arep melu ki arep mangan apa? Gepura doyan po? Mergo aku saiki wis ora dadi dewa, wis ora cekel gawe bakal dadi gelandangan.
Mboten napa-napa. Kula nderek pupu kulun. Ya wis. Ana melu ning aku njaluk gaweanmu dhisik. Keparengipun kados pundi? Tak kandhani ya. Saklungaku saka Adi Guru, saka pandhugake Adi Guru mesti banjur dawuh karo para dewa supaya gawe cintrang aku. Merga aku wis wani sulaya karo Adi Guru utawa Adi Guru dawuh karo Durga, balane Durga supaya gawe cintrang aku. Lah, coba deloken kae galu. Ngarep kae ana wadyabala kae mesti wadyabalane Durga lan Dewa Srani. Mula aku njaluk gawemu. Aduh, yen mekaten kula ingkang badhe mapakaken. Wah iya, Narada bapakku tak belani. Tak petuke sing ngarep gawe cilakamu. Ya wis, kake petukno, sing do prayitna ngati-ati ya. Ratri gumulung mangrempahing wadya. Kura-kura rengka kiri. Lunanggono gawe kelar. Ingkang tak goleki Bathara Narada. Neng iki kok ana sing methukke aku. Nganggo sandangan cara dewa. Apa kuwi dewa? Iya. Ulun dewa wisik ulun Bathara Kamajaya. Wah. Bathara Kamajaya dewa bagus kowe. Kita titah. Sopo? Aku kekeseting Sinun Prabu Dewa Srani. Jenengku Tumenggung. Mandala Krida. Kamajaya. Sumingkira ndi Bathara Narada sing wis wani cengkah rembug kelawan pukulun Bathara Buruh. Kuwi uga dianggep dadi pepalang gegayuhane Ratu Gustiku Prabu Dewa Srani. Dewa Srani kuwi wong nasar tumindake. Lan kowe ora kena caket kelawan pukulun Bathara Narada ulun ingkang bakal nrenggalani babu. Wani ngalang-alangi, tak katutke dosamu senadyan kowe dewa aku mung titah. Neng aku ora wedi karo kowe Kamajaya. Mau to tak tugel gulumu kene margane patimu Singalena prapting lampus untapke nyawamu ning Yomani Loka.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.